Dewa jenggote dawa banget kowe. Takon karo aku Yama Dipati, Yama Widuri Dipati. Yama Dipati, ya dasar para nyata. Kowe Bagong wani gendak sikara karo Bathara Indra, kaya adikku. Kowe iso ngantem Bathara Indra. Piye, gleleng ta aku? Dewa jenggote dawa banget kowe. Takon karo aku Yama Dipati, Yama Widuri Dipati. Yama Dipati, ya dasar para nyata. Kowe Bagong wani gendak sikara karo Bathara Indra, kaya adikku. Kowe iso ngantem Bathara Indra. Piye, gleleng ta aku? Kuwi sing nganggo tepa-tepa nek sekuat tenaga iso mletis mau. Wo, ora wawo-wawo. Aku dewa tukang jabut nyawa. Aku namung jabut untu kulina. Jajal piye? Wis untu waras wis jabut ora kekejek kowe. Mati dening aku pangga kayani mati kowe. Ayo. Waduh, bagong, modal ora. Walah wis konangan. Ora iso ndumuk dewa ning mbok menawa wis dikandhani karo Semar. Ora diremet sak kayang. Terus? Tenan lho. Enggak antil ora. Asli ora cakep tangan. Ha iya. Mula merucut. Halo kae. Bathara Brahma kok. Bathara Brahma. Wah, nak nyiling go nyumet rokok. Kok Bathara Brahma nyiling go rokok ora? Dewane geni to? Iya. Bagong, Nun. Kowe wani ngundurke para dewa, ora wedi karo aku. Ah, ora wedi sapa-sapa. Aku wedi mung karo wong nagih utang tok. Liyane ora sing tak wedeni. Tak obong. Tok. Liyane ora sing tak wedeni. Tak obong omahmu, tak obong desamu nganggo dhewe kekuatanku. Weh, ora macem-macem kowe. Ora mesake karo kawul aku apa? Ora ono mesake karo kamu. Kuwi lho sing diko nyemprot lho. Selang. Selang dilebokke nang irunge gareng kae. Arep bali aku terus. Nyemprot lho. Selang. Selang dilebokke nang irunge gareng kae. Arep bali aku terus. Siap-siap tenang ngene. Ngono ramat tuh digedhek cengele terus. Ayo ngono mati dening aku kowe Ponopahan Bagong. Apa kalah nek karo akal. Aku terus gawe blumbang. Terus gawe blumbang. Geni anggere liwat blumbang mabes. Liwat blumbang mabes. Ben ngobong mburiku. Ora apa-apa. Ayo kowe Bathara Brahma genimu ora ana paedahe. Ayo arep ngetoke apa meneh kowe saiki garengane. Mati ya. Lek gawe blumbang kejembaran. Lek gawe awan lumpat mah kecemplung. Terus, gentane sik tak adus. Wah. Kesuwen. Oh, iki ngono ana sing maju meneh malah ngrekoso. Mung mabyur-byur. Gareng ae. Gareng celaka matane kowe kewalik ngono kok. An mulai aku.
Ambok ge mulih ket mongko ge mau arep mulih ora. Lah. Gugu karepe dhewe manus maning jajanan. Ayo Bathara Guru sisan kon maju kene ora bakal wedi aku. Kok mundur? Bathara Guru maju tenane. Oh. Aku wedi. Tangane kono papat e. Piye? Nek tanganku loro cekeli tangane dhewe loro, terus tangane dhewe loro ngamplengi aku, modar aku. Oh iya yo mesti menangan ya kok, mesti menangan. Terus saiki apik-apik. Matur, Pak. Oh iya. Bapak ora urung yo dikatut-katutke. Wes ora wae Semar ya kudu melu cawe-cawe perkara iki. Nek ngono ayo mlayu wae Bathara Guru meneng ketemu karo Bapak Gong. Yo, ayo ora Pak, ketuan Pak. Den mrayitna semune reseka balik titiyane gandayane Trisanya Purnama sasi Kakang Semar apa Bathara Guru Bagong sampun damel wirang kula Bagong sampun ngucemaken asmanipun kadiwaten mila dinten sakmangke. Kula nyuwun Kakang Semar masrahaken Bagong. Tak pasrahke karo sapa? Kalian kula. Kok sik to? Sing luput ki kowe dudu kok Bagong. Nek perkara mau tok gawe gampang mergo ora keteng sethithik lan sedhela aku ki tau tate ngrasake urip ning kayangan. Lah kok dadi kowe men dijaluki pelemper tangga jiwa jambu dipunirmala kok awel, Kok dadak kudu ngidak karo derajate kakangmu? Nek kowe mau ora omong werna-werna ning ngarepe Bagong mesti ora bakal wani karo kowe. Ning ngarepe Bagong ki wong mursal mbedugal, ning dheweke ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, tresna karo bapakne. Ngerti bapakne arep didak martabate, Bagong ora entuk. Didak martabake, Tru. Ha iya. Lalu wong dipangan ya martabat kowe cara sekolah cerewet ayo mulai terus nek loro-loro tenan gareng bengi mesake tenan ning gandeng kowe wis arep ngidak martabate Semar Bagong muring kuwi wis bener. Nanging Bagong sampun boten pikantuk pangapunten. Kedah tumut kula wonten kayangan. Wis kene wae. Rasa digawe angel. Saiki nek Bagong arep munggah ning kayangan arep tok gawa arep tok kapake. Badhe kula cemplungaken wonten ing kawah. Mergi Bagong kedah nebus dosanipun. Gandeng Bagong kuwi anakku sing mangkat ning kayangan aja Bagong. Aku wae. Aku wis tuwek. Aku wis kewowogen mangan gempalaning jagat. Aku wis kewaregen mangan kahanan donya. Aku wis tutuk urip nek arep tok cemplungke kawah cemplungna. Aku ora apa-apa. Pak. Aja ya, Pak. Aku isih dibutuhke. Aja, Pak. Wis gek menyang kono, Mir. Kuwi penemumu dhewe-dhewe to, Go. Aku ki wong ora tau mlebu-mlebu gedang, Tru. Nek Semar mangkat mbok ben mangkat ora masalah. Cemplungke kawah ki engko gak renang ya, Mir. Kus iki. Condro dimu kuwi apa? Kulang renang to. Wah. Kuwi nggon papan panyiksan menungsa. Waduh.
Ya aja, Pak. Menengo. Iki nek ora kaya ngene iki ndak ora rampung-rampung. Aku gawanen. Kakang Semar lilo. Ora lilo ngopo? Wong ming mati kok ndak tak gondeli tak aweli ngopo? Aku ki ya wis ngenteni pati. Mula nek kowe arep nyengkake patine kakangmu aku malah seneng. Patenono aku ora apa-apa. Cemplungno ning kawah. Pukulun. Sampun ngantos namung bapak tok, Pukulun. Kula iki saged dados lirunipun adhi kula, Bagong. Kula cemplungke kawah iki mboten napa-napa ning kula nderek bapak. Malah apik kuwi. Ha wis ora ana gunane kok kowe urip nang jagat iki. Mulai ora. Biar mulai. Ora betah terus. Suarane Bagong ngantos ora jamak-jamak. Mboten namung bapak ning Petruk nggih mangkanthi teng Kayangan. Mang beto teng Kayangan. Kula gelem cemplungke kawah nyuli adi kula Bagong. Sampun malen wong Semar kali Gareng kali Petruk. Aku ya sago. Bagong kowe ora usah melu. Aduh. Kancaku sapa, Pak? Kowe duwe kewajiban bangun desa. Dirampungke sik. Bapakmu dadi tumbal ra apa-apa, kakangmu Petruk Gareng. Nglabuhi kowe ra apa-apa sing wigati gegayuhanmu kasembadan. Wis Gong kari nang omah. Wis kana gedhe menyang. Lho. Kok malah to susu-susu to? Mengkalek ping bapak Petruk Gareng. Iya, aku Petruk Gareng. Wis kana mangano. Nang bojomu rasa dijak. Ra. Ada pateni. Mulai ya, Dra. Ya yo. Mulai ora. Nah ngaten tetelo sampun ikhlas monggo. Kula kanthi minggah wonten ing Kayangan. Nala Gareng Petruk ayo. Nek pancen Bathara Gulu mentala, ora apa-apa. Pancen iki dalane awake dhewe. Bagong ditutuke le bangun desa rasa mikir, bapakmu rasa mikir kakangmu. Dadi kaya ngene lelakone iki. Terus aku kon ngopo wis jajali? Ijen malah rumangsaku Semar ki nibake kewajiban abot karo aku. Ane ana kancane Petruk Gareng isih lumayan isih iso tajak ngembat abot entek ing pakaryan amis baci ning kawontenan. Ane iki nang ngene iki piye aku? Monggo bapak engko mesti cemplung ke kawah mati. Gareng cemplungke kawah ya mati. Petruk cemplungke kawah ya mati. Aku ora ento nangis. Aku kudu tetek tanggut-tanggut. Ya meng aku kudu iso nyelametke bapak karo Gareng karo Petruk. Arep sowan Pandhawa mesti malah ditukani luwe-luwe Ndara Werkudara nek nganti aku krungu kula ajeng bangun desa. Bagong. Dapure kaya aspal. Bangun desa gecek diasmu. Pruk. Modar. Ndara Janaka tak lapori ya ora dadi atine Bagong. Kowe ora iso njaga bapakmu karo kakang-kakangmu peda apa wis wito ning Madukara minggat. Wah. Kok kebayang-bayang cerita sing kaya ngono ya. Wah, cilaka tenan iki. Nanti ya apa golek dukune apa ya? Ane kok mah dinahi nomor. Monggo aku wis ados kok ngene ora tau tuku ya ming kala-kala titip. Wegah. Wes. Wah iya. Wah. Ayo. Kelingan aku. Aku sing duwe wong tuwa. Ya kuwi Togok. Siwa Togok. Adimu arep dipateni karo adimu Manik Maya. Kowe nek ra iso ngewangi adimu, tak gunting cangkemmu. Tenan asli ya kae lambene kotorong e.
Tak jitet tenan. Tak obras tak gawe ciut neng wi. Kan kembak-kembik kok cilik-cilik. Ah. Aku mangkat neng nggonamu ya aku sing teko, Tegep. Aja kaget ya sayang. Bathara Guru maju tenane. Oh. Aku wedi. Tangane kono papat e. Piye? Nek tanganku loro cekeli tangane dhewe loro, terus sing tangane dhewe loro ngamplengi aku, modar aku. Oh iya ya, mesti menangan ya, mesti menangan. Terus saiki apik-apik. Matur, Pak. Oh iya. Bapak ora urung ya dikatut-katutke. Wes ora apa wae Semar ya kudu melu cawe-cawe perkara iki. Nek ngono ayo mlayu wae Bathara Guru men ketemu karo Bapak Gong. Ya. Bagong lho iki. Heeh, wah jan. Aku ngaturke bekti ya, Pak. Ya tak tampa. Ae cindil mburimu kae isih urip ta? Kowe ora sembrono iki Pakdemu mbilung. Pakde bilang. Pakde bilung aku ngaturke bekti ya, Pakde. Ya, Bagong tak tampa pangestuku tampan ana ya, Bagong. Tak gegem dadake jimat. Wah, jan siwa ki saya lemu saya tua saya lemu. Oh. Omahmu apik saiki, Pak? Iya. Kae lukisan dhuwur kae fotomu, Pak? Oh. Kok kaya cangkem boyo. Boyo wis semen, wong jeneng sing lukis ora teko iso kok. Ayo wis apik tenan jan, Pak. Elok tenan. Wah, nganggo saiki dinehi gebyok. Oh. Limaringi Gustiku ratu-ratu sabrang kuwi kok, Gong. Aku ora tuku kok, Gong. Ayo ora apa-apa jeneng peparing iki kudu diopeni. Oh. Engko tak gawane ya, Gong. Lah, wis. Kae rak jam sing sok metu manuke to, Gong? Heeh. Kaya paringane ratu Gustiku mbiyen sing wis mati. Prabu Wirambana Dewa. Wis suwe le mati kuwi. Le mati wis jaman Pak Gita Toyan kuwi. Iya. Ambiyen ratune jenenge Wirambana Dewa. Ayo. Kowe dioleh-olehi jam kae. Oh. Wah, apik. Anggere jam rasa titut glung titut. Manuke metu to. Oh. Kenapa iso metu ora, Gok? Ora aneh-aneh senengane omongane iki terbung sapirake dhewe. Ayo alam-alaman sik. Mbok Pakde Mbilung kok gawe wedang, Pak Gok. Ngelak aku. Nek kene iki anane ya ming wedang putih, doyan apa piye? Wah, putih ra masalah, waton ra dicampuri gamping. Kono lung jukukno ngendak cerewet cangkeme. Wong cah iki cah bedugal, cah merosal. Wis, ngibarate seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan. Siwa, apa? Aku sowan Siwa iki arep atur pelaporan, wae. Atur pelaporan bab apa? Ngene wae. Bapak iki arep cilaka. Lah, rak tenan to. Tong neraka mongko gedene sak blarak-blarak niku. Wah, menyolo cangkem. Pun mboten ajeng maju. Pripun Kakang Durna? Dosa sareng mboten maju? Mboten. Citraksi, nggo komplit-komplit? Mboten maju. Ah, nggo karepe dhewe. Sampeyan kudu tanggung jawab perkara niki. Nek ora iso mboyong Begawan Sabdawala, sampeyan sing kula tempuhke. Anoman! Antasena. Engkang sejatine aku kudu ngeman karo kowe. Kowe iki wing derajating pendhita wujude munyok. Antasena kowe jek genah putuku dhewe. Nek kowe wani karo Begawan Durna, apa kira-kira Anoman karo Antasena kuat nadai pusaka Kyai Cundamane? Oh, tak gulung kembang sore legane nganti pas. Suraprata, Jayaprata. Tiwasan nggih. Tiwasan piye, Pakde? Menawi namung Kurawa kemawon kula sagah ngunduraken. Nanging sareng keng majeng Begawan Durna sajake Begawan Durna nerak pacak nerajang perbatang. Lho, tegese
nggawa ngasta pusaka ingkang boten kenging dipun tamaken dhateng sinten-sinten. Nanging sampun nyalahi dhateng parenging dewa. Pusakane Begawan Durna apa? Namanipun Kyai Cundha Manik. Dipun aba-abaken wonten ing ngasta murup sak obor. Bubar sanggya para kawula pertapan Kembang Suri anggenipun sami mrisani pusakanipun Begawan Durna. Weh, adalah Simbah Durna kok arep tegel karo aku. Tegel karo Pak Dianoman. Dos pundi nggih menapa matur penemban Sabdawala? Aja. Penemban Sabdawala iki nek ngene iki lagi tahajud. Oh iya. Aku apal karo apa sing dadi kersane Begawan Sabdawala. Lah lajeng kula kados pundi? Begawan Durna tak goleki mungsuh. Sinten? Wis to, meneng wae. Antasena. Heeh, Pakde. Mlayu-mlayu ning apa? Pakde ora prisa to. Nek pertapan Kembang Sore geger. Lho. Pertapan Kembang Sore geger ning apa? Iki mau lak sak pejagong Pakde mungkur didhawuhi lerem ana ing jroning pertapan. Tekane Begawan Durna karo Patih Sengkuni. Lho, Papa Durna karo Paman Harya Patih Sengkuni sowan ana ing pertapan Kembang Sore. Heeh. Wigatine bakal suwita. Nek suwita kae apik. Ning jarene diutus karo Sinuwun Prabu Duryudana. Waduh, sik Pakde, kae mobilku Pakde sik. Edan. Nggih. Dan kok kaya suasana ning Sumatera. Lah iya. Aku tahu lho lagi mayang didek perkara mobil. Ya wis rasa tok gagas. Terus piye Antasena? Wah angel iki gawe dramatik angel iki. Wis sok mlakune wae ya Pakde. Ya piye? Bareng Begawan Durna ngandhake arep mboyong Begawan Sabdawala dadi geger. Iki mau dadi perang. Perang antarane Kurawa karo aku karo Pak Dianoman. Lah terus bareng ngono Begawan Durna rumangsa Kurawa kecipuan maju ning pabaratan. Maju ning pabaratan apa kira-kira kalah karo Begawan Durna? Ora kok perkara kalah. Ning nggawa pusaka Kyai Cundha Manik. Lho. Bapak Durna nggawa pusaka Kyai Cundha Manik? Heeh. Sabanjure nek perkara nggawa pusaka Cundha Manik terus arep tamake aku karo Pak Dianoman ora masalah. Ning sumbare iki lho, ning kuping iki marai perih. Sumbare piye? Ayo, amuk Suramarata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Anoman kowe ora bakal iso kuat nadhahi Cundha Manik. Antasena apa meneh bayi wingi sore? Bayi wingi sore ora bakal iso ngalahake karo Cundha Manik. Jare Sabdawala duwe murid sing jenenge Prabu Baladewa. Nata Mandura kon tekan kene. Nenggala didu karo Cundha Manik kira-kira menang endi? Begawan Durna omong kaya ngono kuwi. Heeh, yakin sumpah. Aku ora goroh yakin. Kuwi tenan aku krungu dhewe. Iblis lanap ana ning jajahan Sukertaning Bawana. Ngias karo Nata Mandura Prabu Baladewa ngilani dadane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo, Cundha Manik didu karo Nenggala, legane atiku parah. Sukses. Nek ora tak ngonokke iki ora nesu. Biyen kule rampungi masalah ya sak karepe dhewe. Ora tak tambah-tambahi. Ayo, amuk kowe. Kentuk mungsuh kowe Penemban Durna. Iya. Anus manik jajahan tebek lanat kembali marang mangsa sing Nata Mandura Prabu Baladewa. Sampai muni piye cangkeme? Muni piye cangkeme? Duwe pusaka ya duwe pusaka, ampuh ya ampuh. Aku percaya Cundha Manik iki ampuh. Ning suarane iki sing apik. Ora saken dadak kowe
nantang karo wong sing ora melu perkara. Lho, iki ngapa ta? Nuwun sewu, Nger, panjenengan menika kenging menapa? Kenging menapa piye? Saiki gerang padha gerang. Kowe karo aku. Ayo ditandingke. Nek pancen kowe niat nandingke Kyai Cundamane karo Nenggala, didu. Kowe apa aku sing tekane pati? Mangke riyen. Sabar, Nger, sabar. Sabar pripun? Nek janjane kula mboten melu-melu perkara niki. Janjane kula mboten melu-melu perkara niki ning sampean gandeng wong tuwa cangkem elek. Semono wong tuwa tandul gredet cangkem sampeyan mudar. Mangke rumiyin tok kenging menapa? Sampeyan mungsu Antasena karo Anoman. Yo, nggih to? Nggih, pancen nggih. Kurawa bubar mawur sasaran. Kurawa mundur. Terus sampeyan nggawa Cundamane, nggih to? Niki. Niki pancen Kyai Cundamane ning sumbar sampean kok ora kepenake pikir. Sumbar sampean ora kepenake kuping. Sumbar sampean ora kepenake kuping. Kula mboten sumbar kok, Nger. Kula namung Antasena, Anoman kowe kuat nampani Cundamane. Kelakon meguru karo kowe. Mboten. Sampeyan sumbar ora kaya ngono. Ayo, amuk Suramanta Jamrata mbanyu padha-padha. Jarene Sabdawala duwe murid jenenge Baladewa. Sing duwe Kyai Nenggala. Ayo dijajal Cundamane karo Nenggala menang endi? Ngono to cangkem sampean? Astagfirullah. Niku sapa sing adu-adu kaya ngoten niku sapa? Kula ora ngucap kaya ngono. Ora dadi aku kan gunung tanpa guna. Sampean muni kaya ngono. Mboten, Nger, mboten. Muni wae. Mboten, Nger, Ayo didu Cundamane apa Nenggala? Pripun? Ayo didu. Aja meneng wae sampean tak tabok karo Kyai Nenggala kontal kapal-kapal. Niki pusaka sampean iki didu karo pusaka Kyai didu. Ayo didu. Mboten, Nger, mboten. Saestu mboten kula mboten badhe wonten kan Kyai Nenggala. Nek ora wani mundur. Nek ora wani Cundamane dibuang. Nek ora wani Cundamane dibuang. Buang. Ora buang kok lolo Nenggala. Nggih. Ayo bali. Non, Bali. mboten nonton bis. Mlaku. Bibar nggih nyukur napa, Nger? Nyukur cengelmu ya. Ayo bali. Ora bali sampean gawe-gawe pertapan Kembang Sora takon dosa. Mung suwe nata mandura Prabu Baladewa. Oh inggih nyuwun pamit, Nger, nyuwun pamit. Mundur turunane. Tak takoni jare nantang aku kok krembak-krembik. Jane nantang ora Antasena? Ora. Wah. Lah kok ora nantang iki mau sing gawe sapa? Aku. Lah kok dadi aku tok karo Begawan Durna? Nek ora ngono ora ana sing wani nandingi ridaning Cundamane. Wis aku ngaturake panuwun Pakde, dene Pakde iso ngundurke Begawan Durna. Wah edan sok iki aja sok ngura-pura karo atine pakmu gedhe aku gampang nesu. Nek ora ngono sapa sing arep nandingi? Mungsuh Nenggala rak Durna lari. Tunggang langgang. Kuwi basa apa kuwi? Pakde ra tau ndelok berita. Mulai ora ngerti basa kaya ngene iki. As kok kan cangkem kowe. Yo, ayo mlumpuk nang pertemuan Kembang Sore. Yo Pakde tak dereke. Yo Antasena.
irem kembang bopong terate bang rerayungan longma lengkung tumalong rumambat wetnyan wes semu kang mawon raras sode selikur dina gawe kaget rasaning pun ibu Bathara Kala dene kowe sowan mangka tanpa tinimbalan kula pana wigati apa nggir atmajaku Bathara Kala sepira keluputanku aku nyuwun pangapura Biyung dene aku sowan mangka tanpa tinimbalan sayekti ana bab ing bakal ngaturake marang Biyung. Tobat marang gage matura nggih Ratmajaku bocah bagus. Ngelingi bareng tak petung-petung enggo tekan dina iki kabeh ingkang dadi penjangkaku. Gagar wigar tanantuk karya. Wiwit nalika aku ngawu Sudarma marang panjenengane Kaki Guru ana ing Kayiwangan Suralaya derekake dening Biyung nalika semono aku njaluk cadhong pangan kelawan Kaki Guru ngendikane Kaki Guru pinaringan ya kuwi pangan ingkang wujud bocah Sukerta peranganing pirang-pirang bocah ing nandhang Sukerta mau cetha dadi panganku nanging ewa dene nganti tekan temeka titiwahyaning mangsa kala dina iki sepisan wae aku durung tau ngrasake ya kuwi mangan daginging bocah Sukerta Biyung apa pancen ngendikane Kaki Guru mau mung kandhek ana ing pangandikan tegese ora kababar dadi kasunyatan apa pancen aku ingkang bodho apa pancen aku ingkang cingkrang ing samubarang kutunging budi wekasan nganti gampang diblithuk dening Kaki Guru nanging yen to gagas perkara panganku iki rasaku banjur kaya wong kang wis ora kepengin nyumurupi marang gelaring jagat eseming rembulan nadyan gumelarku minangka dadi jangkeping para dewa nanging pangarasaku kaya dikuwalonake dening Kaki Guru Biyung ora ana ingkang ndak toleh-toleh ora ana ingkang wajib ndak sambati kejaba mung Biyung mula ingkang sangka kuwi lenggeng ciptaku ri kelungguhan samengko mung kepengin kasembadan nggonku bakal mangan ya kuwi daginging bocah Sukerta wondene ingkang gumana musik ana ing atiku ora liya kejaba mung peranganing para Pandhawa ingkang wajib dadi cadhong panganku nanging aku ngerti yen to Pandhawa kuwi luput senjata tawa dijangkah cintrakane dijangka patine ora bakal kelakon Biyung aku njaluk iku pertikele Biyung Durga piye sranane supaya aku kelakon mangan daginging wong Sukerta Biyung Durga tan samar pamoring sukma sinukmaya winah
ya wing asepi pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup Tobat sode selikur dina kala ana dawuh apa aku wis nampa kabeh aturmu kulup bocah bagus kaya ngapa rasaning pun ibu lamun gagas marang kananmu ingkang ora bakal sarta durung bisa kelakon ya kuwi mangan daging bocah Sukerta mula gandeng dina samengko kowe murtah kelawan pun ibu ana tetembungan anak polah wong tuwa kudu meradah sak bisa-bisa bakal ndak turuti apa sing dadi panjalukmu ngerti ya Nggir pancen yen dijangka patine Pandhawa ora bakal bisa tekaning pati nanging ngilangno rasamu ngono kepengin mangan para Pandhawa sabab iki eneng bab ingkang wigati bab sing wigati sing kepiye kejaba para Pandhawa kowe uga diwenangake mangan bocah untang-anting bocah kembar sepasang sendang kapit pancuran kapit sendang lan sak piturute kabeh mau dadi peranganing bocah Sukerta ingkang wajib mbok tadah kala mangsa ya dina samengko yen kowe pengen wareg selawase urip dina iki ana menungsa pepethinganing para titah ing lagi winong-wong dening para Jawata ya kuwi kabeh padha keberbeken marang kumandhanging ya kuwi Begawan Sabdalawala ing pertapan Kembang Sore kala ora sandadak kowe ngangang kepengin mangan para Pandhawa nanging yen kowe kesempatan mangan daging ing Begawan Sabdawala ing mapan ana ing pertapan Kembang Sore mbah tobat kuwi bakal dadi srana nggonmu wareg selawase urip Bathara Kala Buta Pandhawa tata gate wis raya siung nyoma wingis tutuk mengolir guwa sela mangleng latala ola bojleng iblis lanat padha jek-jekan yen to kateman mengkono ngendikaning Biyung Durga hakeming kari manut marang reh pengendikaning Biyung Mandya Betari Durga banjur papane pertapan Kembang Sore menyang endi ayo Nggir ora sandadak ado-ado karo lakuning pun ibu tutuhake papan Kembang Sore kono papan lungguhing Begawan Sabdawala yen tok tembung sarana laris mesti ora bakal diwenehake nanging cidranan saka Ndirgantara colongan Sabdawala lan dadekno cadhong panganmu ya kala wae lah ayo sampeyan tindak aku yang bakal nderekake tindak